Aduh. Ceglok ya, Man. Sing cangkeme mrecing ngene lho. Nek wis ngambus ngene iki. Ngambus. Piye, Bang? Nek ngambus kan. Wedhus bandot iki lho. Wedhus bandot. Wedhuse sapa? Nek njaluk wedhuse tanggoku. Wedhuse tanggoku. Kampungmu belah ndi? Alah tengen omah ae lho. Lah iki apa ndek tangga? Ngawur. Omahmu ngalas. Ngalah. Katanya ning dhuwur wit barang. Mangkrak kuwi jenenge. Oh, njaluk kawin. Suarane ngono terus iki. Ya ampun. Iki wedhus njaluk kawin. Nek ketemu edan piye blon? Ketemu edan. Nek ketemu wedoan yo ngono kae. Piye blon ning? Nek wedhus sekaduan bojone ana adoh kok wedokan ngene piye? Aduh, karo wedokane ngono kuwi. Toko wedok. Nek nyeluki ibarate. Nek sing wedok bener gembar-gembor ngene. Dan kabar. kuwi lek mendem wedhus mendem. Wedhus mendemi ora ngono ngene. Ora ngono. Kuwi wedhus kecepet. Iki umpamane ya. Wedhus sing apa jenenge? Adoh saka wong adoh wedokane. Terus nek ngruwayah njaluk, urung ketemu wedokane. Iya. Lah nek umpamane pas ketemu wedokane piye, Bro? Iya lho, iki aduh. Ceglok ya, Man. Sing cangkeme mrecing ngene lho. Nek wis ngambus ngene iki. Ngambus. Piye, Bang? Nek ngambus kan. Kan dia ngembus silit nih ya. Karo merowecing-mercing. Merowecing. Karo dekat-dekat iki. Oh. Karo Mosok ora iso blas dia. Nekokne suara wedhus banget. Itu. Nek wis nganu wedokane piye? Ya wedhus jenenge kan anu ta nanggres cedak ngene kan. Doker-doker karo ngono ki ta. Ki nanggres duwi macir ngono kae. Iya nih. Ya ora barang wis cedak nek wis bar diambus ngono kae. Lah. Jadi karo cing karo gebes ngene lho. Piye. Asu. Ya karo gedek-gedek. Nek wis entuk tumpuk. Enak kampus. Ya Allah. Ngaduh. Nek entuk apa karo gedek-gedek. Asu. Brek. Wah. Wes lah. Oh.